Woro-woro dipun umumaken kabar sing gak penting. Dinten menika Denis mambu pesing. Loh, woi, opo iki? Pesingin dadak diumumno di masjid. Genah, sempake gak tau diubah. Kon niku lapo ya wong riwa-riwi. Sing pesing Denis kok sing bingung kon. Cak Denis, kabar pesingmu wis nyebar sak kampung. Kudu cepet diklarifikasi iki. Wo, kon niku lho mondar-mandire tuas lebek jogane. Aku iki mlaku bareng sampean jane yo gak betah cak mambu pesing ngeket mang. Jangan wo kon mondar mandir kaya wong kakean utang mek perkara Denis pesing. Sampean niku gak mambu ta cak le awake sampean dhewe pesing. Waduh, iki dudu masalah sepele ku. Rahasiaku iso kebongkar iki. Si Cup, iki kudu cepet-cepet ngoleh Kang Jarwo. Jeneng genah masalahe. Alah, dapurmu ewon duwe rahasia barang. Iki, lek rahasiaku sampai kebongkar, aku iso izin sampai 7 turunan. Alah, kok izin barang? Wong pejabat negara gak duwe izin. Kon sing rakyat jelata kok izin barang. Loh, iki menyangkut harga diri seorang laki-laki ku. Gak ngerti ae ancane sampean. Assalamualaikum. Loh, waalaikumsalam. Denis karo Ucup. Denis, mang ono pengumuman jare kon pesing. Yo ta. Oh iku, pusing banget iki. Malah ambune kaya bir tok. Kon wis ados apa durung, Den? Sampun Pak Haji, kula niki wau siram pon ping 7. Kira-kira pas turu gak diompoli kancamu ae iku. Nggih Pak Haji, wau dalu wonten sing ngompol ten pos kampling. Lho, sapa sing ngompol ndek pos kampling? Ucup ah? Dudu kok, sing ngompol Kang Jarwo.